Manipun waya sepi mas sepi pambrira ning gawe yo mas ning gawe witing tresno janaran saka kulino wani pisan sing akhire pengen duweni yo mas sing akhire pengen duweni wong ayu pujan ati wong ayu pujan ati wong dino kaya ning mata tanpa lawas wanema dadi kengan diwanti baksa diri ketulis kagawan kasih ada apa di gawa mingga tulis ninggang kami masa yo masa cari dasrawang ngasih Sarukir gambar wajahku welang pisang kaya kaca senajan naning lahiran ning lahiran pasti ngakui layu sore padang esok katon masa kebate nyangkuni Jawa Timur isi wirang
Sing hormati ini yanti orang lali selawase tenaga wong karang sambung dewe minangkan ini yanti ini nok yanti wong karang sambung dikembangi mama cantik mimi cantik minangkane sareng mama Nesata mimi Nesata kedik sareng mama mimi Esa mama Esa mimi Esa kedik wong sing emang sarang mama mimi Nesata kedik mama cantik sing bayar ngaturakeun matur kesuwun sana aja lali mimi widine kedik kursi kedik minangka sini tembangi mama tadi mimi widin mama widin dewe wong karang ono karang konong dewe bapak tadi sareng ibu kursi kedik wong karang onong dewe minangka mama widin mimi widin sing hormat putri tunggal mama Ayu mimi Ayu minangkane sing hormati sing putri tunggal bayar aja lali selawase mama Ayu ngaturakeun matur kesuwun pojokan dewi kang petong minangkane sareng nyekiri sekedik sing di kawasan Totoran ajari selawase mimikiri kawasan Totoran dewek sareng mimi nok yanti aja selawase nok amel mimi amel sing emande mimi amel sing paling emande nok amel sing cantik
sareng Mimi Chandra Mame Chandra sing dua kali perawan minangkane sareng Mame Tika Kedi Jaman aja lali sareng ibu tuan rumah Kedi bapak dari Pekedik bapak tuan rumah ibu dan Wina Dewek minangkane Mama Irin sing bayarin jalani sareng Mame Nokyanti liya Nokyanti sing duwe karang dewe Mame Nadine Mimi Nadine Keding Nok Nadine Keding Kang Petonge Keding sareng Kang Petonge sing duwe kawasan pojokan dewe aja lali selawase minangkane sareng Mame Nadine Mimi Bayu sing nyaksini Mimi Bayu minangkane sing ayu sareng Mimi Nadine Mimi Bayu sing duwe wilayah Karang Sambung dewe Mame Nadine sareng Mimi Nadine Kedik Mimi Bayu sing duwe wilayah Karang Sambung sareng Mimi Nokyanti kang hormati Mimi Bayu wong sing emane-emane dewe aja lali Mimi Bayu sareng Mimi Giyo Kedi Mame Giyo Mame Roy sareng Mimi Roy Kedi aja lali nyonya prigelan rumah sing hormati aja tega sabase minangkane sing duwe wong baru naraya dewe keluargane tuan rumah aja lali sareng kami aja gede kantun hormati Bapak dari bapak tuan rumah minangka Mame Satria dewe sareng Mami Satria Keding nok panganten sing bayari nok duni dewe aja lali Mimi Amel sing hormati nok Amel wong cidepet dewe nok Amel Kedik sing eman dewe nok Amel wong kang paling eman sayang nok Amel sing ditimbangi sareng Mimi Amel kamerengake Mimi Nokyanti sing hormatine nok Amel ngaturaken matur kesuwun Mama Satria sareng Mimi Satria Kedi Ibu Darmina dewek ibu tuan rumah aja lali sareng Mama Caridi Kang Caridi kang penganten sareng nok dunia gede nok penganten dewek sing duwe baru naraya ora lali Nokyanti selawas nok Amel nok Amel kang hormati
pudar menek Mama Satri nok amelek di